Raja 5 New Edition. Tapi lek sing biasa ngeten nggih mboten awet. Tapi
iya habisan sing urang iki wonten nek sing larang regane berarti biar rada apik ngono. Wis percaya dhuwite ngoten awon. Nek tugas gear. Ing ngateni sepeda sembarang tapi gear sembarang ora kena to kan. Kene iki iki. Kene iki tapi wong bodi dhuwite sama cemer boten. Wo, oke to. Jagang samping nomor berapa, Mbak? Mulai premier terakhir. Mulai terakhir pun. Mboten. Masih apa? Lah ser anu yo. Masih apa? Dewe. Tapi lah digawe bingung jagang lan jagang samping yo bingung jagangnya sedak-sedak ning ngono kae. Sampai murah tapi tidak lebih dari satu sampai kan murah. Samping kira. Jagang samping berapa sih? Jagang samping 75. Ya. Tapi kena digong lor ngidul ngene iki yo. Lah jagane ning pager. Yo, piye lah jagane ning pager. Ada wong sing api-api jagane pager. Nendekne mumplek lecet weh. Biasanya buatan di jaga akhirnya megaring. Wah, bapak sing nuku ke. Estrada 50 limited edition.